Oke guys, lo Julianto, ayu lo, Bu Keti jo pinter, Mbak Win jo pinter, Reni jo pinter, Mbak Purwati gak patah. Anu kurang luwes. Kurang luwes. Yes. Kurang luwes to Mbak Pur. Aku gak pinter gak apa-apa, pokoke diomongi ngono ya aku jane ya. Sing ngomong sapa to Mbak Pur aku lo Mbak Pur ngerti yo. Apik ne. Apik ne lah sing tepat adu-adu. Iki cah anyar pi. Ya Allah aku anyaran yo mantap-mantap karo kawan. Mbak Neni ning kono guys, Mbak Neni iki yo iku. Tersangka mana kae? Tersangka utama. Iya kan? Lu kan? Kae, lak Mbak Neni kok piye Mbak Neni kok? Ya senam SKJ. Sebetulnya neng lawangan mobil je enek ke lo. Mbak Neni. Mbak Keti pinter lah iki. Ayo, yo ngono. Wis tak omongi ya Mbak Keti. Pokoke nek wis jilbab apik yo tak jak terus nek gak yo kur enek sanggul tok aku ngono. Melati, Mbak. Nggih, Mbak Win. Ora. Mbak Win diwarai pisan video apal kok. Tak warai jilbab. Malah ngece, piye nemu ngece? Aku lho semelok piye, Mbak? Oh, tahun ngarep melok aku nganu. Mbak Keti 10 tahun, kan. Engko dirayakne, engko dirayakne. Sampai saiki 11 tahun. Yo tahun 2013 wis 10 tahun. Lah iya. Piro pik berarti? 11 tahun. Iya. Tak wong mbok iki yo tuwek to mbok. Umur piro mbok saiki? 35. Umur tak 35. Lah piro ta? Kucak. Enek swidak mbok umurmu? Gung enek to yo swidak yo. 56 58. Mosok. Heeh. 17 tahun. 55. Yo sini sini yo 55 lho. Mas swidak mbok Berarti kowe melok aku. Berarti melok aku ke umur piro, Mbak? 40-an. 40 piro? Anu, selendang biru. Paling ke. Selendang gitu loh, coklat titik. Jilbabe sing kebunane, Mbak, kan? Sing kebok kan. Apik. Ini ada coklat. Kayak Mbak Pen. Anu saiki ke loh. Ke loh, Mbak, sogon. Sogon gelem putih jongkas sih lo. Nah, jebone. Nah, sret. Munggah, munggah. Nah. Mbak Neni. Ya Allah, masya Allah Mbak Neni aluse ya Allah. Dik Ren, gue sih asik. Dik Ren. Dik Ren nih. Ya. Gak dirusak lagi ku RP teko mah. Heeh, ben Mbak, dudene tanggomu sing ngrias manuk ada ngono. Piye jenenge apik e. Dadi ta Mbak Estai. Mulai ku teko mah gak tahu. Mari pilih cahayu. Ya, ayune. Sampeyan
nganu anak mantan dia. Iya. Walah, sampe nek dadi mantan sing kira gak bakal ana titenono. Tak tagih janji mu. Iya. Iki ngancam opo nyapong ngono kok. Engko tak pasangin Mbak Dia e, tenang. Terpres. Heeh. Ki pasangin. Kadang-kadang jebat di pasangin Mbak. Oke. Okay. Ini mantannya sedih, guys, guys. Lo foto karo aku ayo. Ala aku. Lo piye ta iki? Aku yo malah rada dandan kok. Cepite niki kok merot. Aku cepet mbuh. Lho. Gak nolombak kok merah. Wes nanti lagi guys, tak make manten dulu. Duduk dulu. Oke guys, karena banyak copyright nah kayak ngene guys, tak isi suaraku dhewe, oke. Iki sesi kedua mau berijab, iki terus temu manten. Pertama tadi mintanya Sunda Siger guys, tapi eman-eman kelambine kutu baru tak ganti model jadi solo putri jilbab ngono guys temune. Nah gitu deh. Nah iki terus tak uculi arep tak ganti Sunda Siger. Sunda Sigere apa iki jenenge jilbab juga sih gitu. Iki aku agak bertangi turu guys, turu nang ngisor kono ya mantene munggah dekor wis bar kabeh aku tidur deh ngono. Iki karo guyon-guyon karo mantene guys guys. Nah, guys tuh culik kabeh. Mareke nek lagu-lagu guys. Jadi yo. Aduh, samarku nek kena copyright, kena peringatan YouTube alah. Sega iso ngonten ngono lho, guys. Ya oke sih wong channelku oke, cuma kan yo. Apa yo? Jagani nek channel iki eman-eman ngono lho, guys. Jagani channel-e rusak ngono nek kena peringatan copyright ngono. Soalnya mas apa kita ni mas Dimas Ben kita tahu kelangan channel apa piye kan lo, tapi so balik neh dihack uang ya an ya begitu deh meski tak seperti guys. Nah karo Mbak Win, Mbak Luki, sak Silbape, sak Meladi ne ku ape kita seperti nah ki mau ne Sunda Siger Meladi ne terus tak jahit neh ukur ngono ben dadi model solonan kan gak apik melatine apa iki jenenge melatine solo putri melatine Sunda dandanane solo putri kan kurang apik to guys ngono terus dadi tak dadekne ngono apa jenenge tak dadekne sitok tak kempel ning ngono kae nek Sunda Siger kan gebiar-gebiar ngono kae sitok-sitok ngono kae gebiaran nek solo putri kan apa iki jenenge kawungan ngono kae guys. Nah iki bentuk asline ngono karena tadi pesene apa ki melati ini minta Sunda Siger terus persemanten kelambine apa ki kutu baru tak ganti solo putri tapi yang jelalah mantene manut semanut ya mbak pokoknya dadine apik ya mbak ngono. Oke gitu. Oh iya dan tak ceritani ya guys ki yo gak popo karo mbak ya kamu wis izin tak kira mbak iki mau kejek perawan lo guys. Tiba wis punya anak 2. Terus apa ki jenenge? Wis punya anaknya wis menikah, wis punya anak 1. Jadi duwe putu siji. Kenapa kok ditemokne Mbak wong Jawa kuwi nek rabi entuk apa ki jenenge Joko kuwi nek ora ditemokne kuwi jenenge guru war. Iya alumni nganu lho kuwi. Pertama kabeh lho iki. Lagi kan ya di stadion Mas no Mas pilih penopo penyerang rawo mungkin ana wong lanang ngatel atau Mbak Purgi delok to aku mari yo kenal lah pernah tak ken Mas Aris Supriyanto. Jangan main-main, betul kita mereka mungkin kentutan, tapi kentutan, guys. Kentutan loh.
warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Sehari-hari berapa? Insyaallah. Barakallah. Mesti subuh. Niku bagi sangkut di nomor niku ciri khasnya orang Indonesia. Masa. Ini lagi sortir mantan iki. Masa. Mana ini hotel yang kontrol betul keringetan. Keringetan. Jadi siapa nih hotel keringetan? Orang Indonesia itu rata-rata kan kakak. Sok tahu deh. Aku harus ngelakoni. Mau nih hotel aku harus ngelakoni keringetan gua bias loh. Padahal AC loh. Ibu mau apa? Kiku kiku. Nino Nino. Yuk pangapun tadi kata kau kami. Deal. Ping telu kayak tambahan. Kosok. Duit jadi ini tahu bukan kon berang. Aku kan gendut agak di anu diwajah jembar ya gendut juga budal. Lek karpun yang budal telu budal aku kayak seket terus seweneng kayak. Tapi kayak berapa? Urai. Kak budal kau. Jadi ini nek kono nek gedut aku RDW wong 5M lho atene aku nganu to sugih mendadak tekono no jerit ya Pak dokter tenan arti kapan nek sak urung karo nganu sak urung karo beku aku ya yo terus arti kapan karo Pak dokter pian mediku yo ngono oke tapi arek kon gawe usaha tapi wis tau dicemperi belum. Ya urung jane corona ya dut ya. Wis tau disuntik Pak dokter ku lho. Pak dokter tua umurnya meh 50 lho. Oh, tapi malah wis aku lho. Nek ngono. Tua katane tau kek. Masa. Tapi adekno sing lagi dadi bojone angkatan iki yo sombong e pitung turunan. Aku lho dadi bojone DPR yo tau. Dadi bojone polisi yo tau. Dadi dadi bojone tentara yo tau. Lah kita rakyat tampirang dino ngono ya ora apa-apa. Gengge yo iki. Yo los. Sama jadi bojone angkatan udara ya tahu suruh tahu angkatan laut lah kowe bojone angkatan laut suruh tahu sulup lho ya kan anak pelampunge kowe mari kapal ojo tapi alhamdulillah disyukuri malah muntur ya disyukuri dinikmati alhamdulillah barakallahu wa alhamdulillah dadi manten ne. Guys, wis depo tomaten. Guys, ben. Karo sapa? Bule-bule arep bayar. Kok nek arep didengne cerek. Tahu kalian tak ditepak. Kok arep sembarang kok dikon anu karo kompral. Kompral lagi cari nafkah kok. Iya. Lumah. Jakarta. Piye? Terus dilele. Tek karo kompral. Anu seger, seger. Sikire kuning. Kalau mau disampun kapare kaaturaken. Kali asih. Senaosipun, senaosipun Pak Cipto nika senaos banget kepareng. Mandiri laras. Cipto. Cipto mandiri. Cipto mandiri laras. Nopo ana wedok iki bersumpah nek ketemu nanti. Nanti pas RG kali Mbak Albi 11 Mas Arif sekalian. Nah, iku keluarga saking Ponorogo. Mangke menawi teman-teman sampun lega wonten palenggaran. Dil ya ya. Aswa-aswa kang kula sebantakan kula wau. Langsung gruduk manten mawon nggih. Ya manten menawi sampun aku tuh keroyo man mengke mantene. Lah ya lho manten sine kene dicritakno. Keluarga saking tau manten kagung atau keluarga saking Madiun mriki mangke fotonipun setelah selesai acara yang waktunya lebih panjang, waktu lebih lengkap. Tuangane lho ya. Jelas nyambi. Masalah. Babang lo kayak
2000 tak sama. Yo. Nasi gurih. Yo nek urung singan ya enggak lagi. Apa ada semen lu piye drek. Nek mangke menawi pemanten sampun lenggah malih, ingkang kepala. Ngapa terus aku nyapo? Ireng kuwi gue to. Kilo. Kilo ki koso. Koso irungmu. Aja aja aja. 2 jam. Niki wau panggil jam kalih atau temu jam 2. Nek secara umum kudune jam iki rampung jam 8. Tung. Ambil le, ambil. Mama tu. Main di. Makinan. Atau mana makinan? Gak mana aneh masa ni, kau sekawan ni. Macam sekali lagi si Nabi nuwun sewu kalih menunggu temanten rampung anggenipun salin nanti kalih sampun rampung salin teman-teman Sanggarias Manohara nanti kemudian dibuat dari angkat langkah waktu palaga ayo. Oke guys, kena copyright lah guys. Nah, wes dadi guys. Jauh aku kaya keluar ngantuk lo guys. Engko kita tanggapan ronggon mergo ni jadwal aku bledru. Engko tanggapan ronggon wayangan yang SMK karo neng gone Pak Kangko neng Kertosono. Begitu. Tapi ya wes piye guys, harus tanggung jawab dan profesional. Perlu itu guys, ngono guys. Jadi ya tetap dilakoni lah si toy wayangan dibatal ni gak gelem eh. Jadi yo terpaksa lah, gak apa-apa. Terpaksa ya untuk duit kok, ya, lumayan. Sewangi wayangan ronggon 5 juta pindo ya seketok. Yes. Disyukuri, dinikmati. Alhamdulillah, mumpung si enom guys. Engko nek wis tuwek ra duwe popo, engko malah disorak wong gitu. Wis bencong tuwek ra duwe popo, isin ngisine wong ngono. Ya ora. Kula aturaken kala wau, monggo setelah ini mangke setunggal monggo setunggal foto kalian temanten berdua, Mas Aris kalian garbanipun. Mangge, mari purno foto keluarga Ponorogo. Lanjut. Guys, saatnya pulang. Oke, tetap rasan-rasan. Tim rasan-rasan, ceklek, tit. Apa tok gedut iki kok? Saya guys, kita gomblo apa sih? Ayo, ndang. Ceklek. Garen kowe kok karo mbokmu. Ceklek. Banjine kok gak kuwi lho ya. Coba tuwet. Di paten sik. Oke guys. Lanjut make up guys. Tanggapan ronggon gara-gara bledru jadwale. Tapi dibatalne ora gelem. Ya gak sengaja kok. Piye meh.
dan. Apa? Masa Vivi ini lemah, Dut? Terus. Rene ya deloken ngono. Wong nesu iki lara kaplut ra iso ngono, bliduk ana ngono. Ini lemot guys. Aku mungkin rada telat upload ya wifi ini lemot kok. Mulai ngerias ngel upload. Akhirnya pakai paket tanda. Kau balas sih bang? Jabutan jajal. Kau kena. CCTV ni dud. CCTV ni benar no. Benar no kok. Mati tau bang diganti kan tu ni. Ganti tu ganti. Wifi ni. Ganti apa? Sandi kini tu. Iya. Piro. Diganti kini. Ganti apa? Manohara 1407. Sing ngisor? Kowe berarti nyalon dhuwur. Ngisor gak? Mau culun. Tekok to. Eme gede. Gak kena ya upload yang dhuwur. Berarti lemot nek nganu ora kena. Oke guys, saatnya sanggulan. Sampai jumpa nanti di Nganjuk. Pertama ning sekolahan SMK dulu, baru yang kedua di Kertosono. Untung kok pindah cepat ya Allah. Cara adane era nutut.
Ngono kebaya kuning ar karo selendange ya kuning. Soalnya acarane Golkar sing kedua. Ngono iki. Ngono sono. Yo. Itu emas payetan lu ar etan sebelah etan. Karo warna krem saya tak gunjuk lampah dek ini kayak ya saya tak gunjuk dengan lu neng dikit jenenge Tulung Agung. Wes kita ae ngguri diumbah kita ae. Wes ae. Neng cadalan lho ora gak to? Guys, lanjut.
sini kok ini gesek, tak tutup ini gesek ya. Nanti lagi.